barang betok metu pas jam loro kurang seperempat nang gareng wanopo lewah awake dhewe suwan mrene ana dukung ati tiran wis bola-bali ya reng wah iya si bakal yo bali meneh besokne mau ruwatan garingan iki nek ora nggo gamelan wis bangsane Pak Ton rasa dijak wis garingan iki mak iki nyuwen-nyuwen tak jak mau anakku dolok tok Kakang Bayu jolali iki mengelengi kalih bapak supir kudu ngati-ati lunga saka omah iki goleke pangko jiwa bojone nek nyopir kudu ngati-ati ora kena kebut-kebutan montor balik cungkir akeh korban dadi sopir iki nanggung jawab menawa pirang-pirang lho dadi kudu sing ati-ati ora kena kudu sing mulat cara-cara lagi banjur abang ya mandhep ora kok abang nekat misake nek abang nekat ya misake tekone tuwek-tuwek ku abang nekat iki sakjane salah metu abang Jawa ling no eling no kae